dalu. Oh manut Mbak Galo. Nggih. Ayo lo, ngateko lo. Aja lu gue lo. Bayaran genep lo. Iya. Kowe dikira ambayen lho. Heeh lah. Pripun ta, Mbak? Ngateko lo. Nggih. Jane yo kembar lho Mbak aku ya. Ayo kembar sial. Andani kok ya. Nah, rene lo. Gitu ora? Gedok. Lah rek iki banci asli wis operasi. Heeh, iki kula pun operasi mrene. Nah, niku operasi wisan, Bu. Enek-enek tunggale sing wis operasi lho. Sing ndi? Mbak biru iki lho. Anu Sing ndi ijo. to? Ijo lho, ijo. Sing ndi to? Iki wis operasi ya Mbak. Oh niki to. Oh, kamplek bojone kowe kok. Wis operasi jarene padha karo iki. Padha ijone padha yo. Ijo. Pripun Mas? Diparingi lagu dangdut apa? Sawer karo Bu Mujati aja kuwatir. Kene Oke, lagune apa? Kene. Lah, ya. Nah, wis. Mbok, pasukanmu tambah melih.